Mak, kowe kan kuliah ora gelem, nyambut gawe ya wegah. Usaha ya ora ono, salat yo ndak gelem. Aku mben cita-citaku ya pilot, ning saiki dadi senoman ngene iki. Terus karepmu piye? Bendina ada status rezeki wis ana sing ngatur. Tangi yo, Mak, tangi yo. Lek turu miring. Utekmu melu miring boleh goblok kowe. Tangi yo, tidak semudah itu Barguso. Hujan masih air dan dia masih milik orang lain. Hujan masih air dan dia milik orang lain, tanya asuh hujan tinggal kiamat. Jo. Saka aroma kopi sing mbok seduh. Iya. Kelingan biyen dhek sing tau berlabuh ning akhirnya menjauh. Seru. Ajine wong memang teko apa, Mas? Gitu kok nyambut gawe ini. Penting dulu masih menggunakan produk lokal dari RDM Racing Mumplang dulu. Erek lo. Oke, persiapan agak sampling. Oke, agak sencing. Lagi-lagi ada. Ayo. Kowe mencor tenan stroke, Pak, ngrungokno omongane tangga. Stroke tenan. Indonesia memang negara lucu, Pak. Ning Indonesia iki dianggap netizen itu paling benar. Wah, aku wis murat-marit langsung mau cetok wonge langsung. Ki lho, aku yo ngono. Tapi untungnya kita oleh Allah dikasih kesabaran yang lebih gitu. Ngono, Lapang dada. lapang dada ngono. Ora apa-apa aku tak omong ning elek ning jaba kono ora masalah. Sing penting aku ndak nglakoni sing eruh aku mlaku ku piye meh Gusti Allah. Kowe uduk malaikat. Kowe ora usah ngomentari wong, ora usah belajari wong rena-rena. Kowe cuk malaikat.